gajah mata sineblak maruta gegancangan temasirna sinapu dening soroting surya ingkang nedeng manjer tengangi hawa benter kauran mendung wah Prabawa goreh ingkang mapan aning yuk pura yogung negari trenggiling wesi yung giling wesi gedhe pangaribawane negari trenggiling wesi karana wis kondang kaluka lamun ing kono yekti negaraning para raksasa la sinten ta ingkang jumeneng nata tuhu punika ingkang jejuluk Prabu Naga Pragula lamun cinandra warnaning Prabu Naga Pragula kulit brit kaya tembaga gumendheng sudane himbo tepung kaya ketonggeng netra mencorong ka singa barong idepe sak sada-sada bringos trapang sak kepul sisih kaya naga ngangi dedawan nganti den ubektake kuping kanan kiring eling-eling setengah raksasa ngisih siyung
kanan kering modot sagedang ambon kawani mingis pucuke kawis tingalamun landhep Kudek wok simbal jojo jawes nglewer nujuri sajuga Sang Nata Prabu Naga Pragula miyos lelenggan ing pendhapi wewangunan ngregemeng kemul dodot sinten to ingkang keparengayon lah punika Sang Mantri Pangarsa Patih Wasisaning Praja Trenggiling Wesi Ditaing dewa ingkang asipat raksasa wasta Kyana Patih Kala Ludra Parimuka saliraga ngaluhur pindha perbata siwi rikma gimbal den udal modal madul ngalembreh tumumpang pundak kanan miwah kiring dumugi sak nduring wadidang netra pindha baskara kaya cantik ing baita tutuk mengoko lawanging guwa waja mingis gumilap kaya parang curi ngisisung sak depo dawane wantune rasa sing petak kaya gelap yen segu kaya galuduk sinambungan swanira ingkang abdi kinasih Puntagok Teja Mantri kelawan Bilung Sarawita kacarita jroning palenggan Sang Prabu Naga Pragula anggung kaengetan ature sanggiya para brahmana yen to sedanipun ingkang rama dening putra Panggak Pandhawa kasih Raden Anom Harya Gatotkaca mila denya lenggan teremu pasemone katitik sakedhap pundhal napas tebah jojo tempel wentis
yak sore kagiri-kiri kenyolir Praboto Bang kawalagar manguwuh mungsuh amin lawan angkra lir sing ana abdo kadyayanan ngobru Reca manik sejatining alam kang pinujing jagat bandaku ya donyaku ya ngamal-amalku dewi kece wali kece sadat setan wali kubro togok nun kula wonten wigatos kula wonten pangandika ingkang adhawuh sinuwun lan kowe mbelung dawuh bos lan kowe patih Rudra Parimuka non wonten tinimbal ingkang adhawuh sinuwun Prabu Naga Pragulamiji dumateng ingkang abdi pun patih Rudra Parimuka kula nyodong dawuh marmane kowe bocah sak kloron toga kelawan bilung tak timbali marak mangarsa sowanana ngarsaning sun mangerteni wigatine kok oh nggih ngapunten sinuwun kula dereng mangertos menapa ta darunanipun paduka nimbali kaliyan ingkang abdi pun toga kaliyan bilung kula wonten dawuh Hokok nun panjenenganing sun dadi nalendra ing negara Trenggiling Wesi Nyagrawati ambau denda ora kurang sawiji apa dasare keceh bondo kemul kamukten disembah karo wong sak negara nadyan kaya ngapa lan piye wae ana tetembungan lali sumber bakal ketiwasan sing maknane aku bisa ngrasake mukti wibawa mulya ora kurang sawiji apa mergo aku entuk sih katresnan lan kanugrahane wong atuwaku sing wis ngukir jiwa ingkang wis sumurup ing kasedan jati ya kuwi Rama Prabu Kalapracana anggonku dadi ratu ana negara Trenggiling Wesi kene iki merga nglintir keprabone Kanjeng Rama. Mongko anak sing becik kandhane para winasis kae anak uga sinebut putra. Putra tegese njumput marang neraka, tegese panandhange wong tuwa. Gandeng ing ripalungguhan iki pun to santai-santai mawon empun kesesa mengke lek kesesa malih malah geragapan melih lho nggih pun sing nyantai mawon iya lung malah kami sosolen kabeh ora kesusu sing nyantai pripun sinuwun paduka badhe matur apa? Pokok nuwun. Mura ing liparungguhan iki Kanjeng Rama Prabu Kalapracana Seda. Aku kepengin nyuwun wawasan kelawan kowe Togok. Carane anak mulyake wong tuwa sing wis seda kuwi apa sing kudu tindake marake matura? Nggih. Kawula nuwun sewu sinuwun. Kawula nuwun sewu kalilan matur sisip nyuwun gunging samudra pangaksami iya marake matur ana luputmu tak ngapura nggih yektosipun
ewet pekewet anggen kula badhe matur ning gandeng paduka ndangu dening paduka kedah atur wawasan nggih magepokan cara caranipun putra nyuwargaken ramanipun ingkang sampun seda ya carane piye lan dalan ndi sing kudu tak ambah kok nggih nyuwun sewu sinuwun ingkang kula aturaken nika adhedhasar utawi wewaton agami ingkang kula rasuk kapitayan ingkang kula gilut menawi pangandikanipun utusanipun Gusti ingkang pungkasan tiyang menika menawi sampun seda tiyang menika menawi sampun seda ing bab kadonyan menika sedaya pedhot kabeh pedhot iya bab donya menika pedhot kejawi tigang perkawis sinuwun telung perkara mawapa kok nggih ingkang sepisan nenggih sedekah jariyah ingkang angka kalih nenggih ilmu ingkang migunani dene ingkang angka 3 nenggih dongane anak ingkang mursid kababare kuwi piye Tejo Mantri nggih nuwun sewu saumpami wonten piyai mijil saking dusun nggih saumpami wonten kiai mijil saking dusun ning sak sampunipun ngraosaken dados wong mulya dadi wong sugih anggenipun makarya utawi nyambut damel diparingi turah kalian pangeran ndelalah kok gadah anak wedok nembe palakrama gelar panglipur dumateng para warga ingkang wonten kiwa tengene mriku lajeng ngawontenaken wujudipun gelaring budaya ingkang dipun gelar kangge miwaha anakipun wadon kala wau satemah ngremenaken tiyang kathah maringi rejeki dumateng para-para ingkang olah budaya maringi rejeki dumateng para kadang-kadang bakul ingkang sami sadyan wonten mriku tiyang niku tegesipun wong ingkang seneng dana driyah sing seneng sedekah mboten namung dhuwit ning sedekah rasa lah calonipun tiyang ingkang kados mengaten menika benjang menawi seda papanipun nggih swarga amin ayo mesti panggone swarga ya Kang iya lho bener nadyanto ekonomine pas-pasan ning lek latare jembar rezekine lancar kok nanggap ayang iki mengko swarga dalane ora ditakoni karo malaikat mesti langsung masuk ruang ber-AC swarga ayo bener sing dadi kandamu ayo kowe iki kok pinter to lung es penting dadi duit tok Kang lunas piye kesuk iki mbuh oleh apa ora kok ya ora apa-apa iya ngoten niku sinuwun sedekah jariyah umpaminipun nuwun sewu kagungan wujudipun bumi utawi siti utawi lemah lajeng dipun wakofaken kangge mbangun papan panembah utawi papan ibadah nadyan ingkang kagungan siti kala wau sampun seda waton buminipun ingkang dipun bangun papan ibadah kala wau tesih dipun ginakaken dening para kawula anggenipun nyambung raos kalian Gusti ingkang Maha Kuwaos dipun ginakaken kangge sujud dumateng pangeran tartamtu ganjaranipun nggih tetep ditampi dening tiyang ingkang sampun sumari menika ingkang sepisan ingkang angka kalih ilmu ingkang miguna
Contonipun nalika sugengipun menika pinter ngripta tembang utawi lelagon nggih. Nadyan to piyai kala wau sampun seda waton tembangipun menika tesih ngrembaka. Tembangipun tesih dipun garap dipun ungelaken dening para olah budaya ingkang lajengaken tartamtu ganjaran kala wau nggih dipun tampi dumateng tiyang kala wau. Angka 3 dongane anak lanang sing mursid utawi dongane anak lanang sing soleh. Ya Togok tak tampa kanthi bener becik apa ing dadi goh pratikelmu. Nanging mengko dhisik kabar kang nyebar pawarta kang Uswarata jare bapakku mbiyen seda ana Kahyangan Suralaya. Merga tetandingan karo jagone para dewa sing jenenge Tetuka utawa Gatotkaca. Kok nun kula wonten tinimbalan keng adawuh. Kabar kuwi mau kabur apa bener kok? Leng-lenging dra mangu-mangu mangungkun kanduhan rimang loreno tanpa kahanin uladalah nggih. Bab menika yektosipun boten perlu dipun rembak sinuwun, boten perlu dipun penggalih ning gandeng paduka andangu mila kula nggih badhe matur magepokan kalian sedanipun ingkang Rama. Pancen leres ingkang dados pangandika paduka, leres kabar ingkang sumebar pawarta kang sampun warata. Bilih ingkang Rama rumiyin menika seda wonten ing Kahyangan Suralaya. Wonten ing alun-aluning para dewa nenggih repat kepanasan. Lah ing ripalenggan samangke kula tak criyos, kula tak crita, kula tak ndongeng. Kawiwitan nalika Rama menika gandrung kayungyon edang kepayan dumateng gandrung kalian mantasaning Hapsari nenggih pun Batari Supraba. Satemah dadosaken gendro dadosaken geger ing Kahyangan. Nanging panyuwun kula sinuwun, panyuwun kula sak sampunipun kula mengke ndongeng, sak sampunipun kula mengke crita, kula suwun mendhet dumateng inti sarinipun ingkang tegesipun ingkang sae mang conto dening Kang Awon mang bucal ingkang tebih. Yo morake ndongeng critane piye kok nggih. Kula aturi mangkur sawetawis. Kula aturi mangkur sawetawis. Pangkur. Yo. Monggo kula aturi semene sawetawis critane kalih dasa taun kepengker menika kados mekaten sinuwun.
Oh. Buta Pandhawa tata kadiwisaya Indriaksa Sara Maruta Bawana Bana Margana Samirana lan Warayang Pancabayu isian magulingan limo Berkincang Pak Pong ora pangling iki kok titeng Jawata Sekiputantra. Inggih pikulun. Kadya ngrantu kaya ngenteni sumeleming palwa gabus kumambahe watu item. Pundi Batari Suprabawati badhe kula boyong dhateng negari kula. Kinarya Datu Krama Ratu Gusti kula Prabu Kalaprajana Pukulun kosik. Njer Basuki mawa beya anane Panjangka kudu mawa pangorbanan. Kowe kena mboyong karo Suprabawati nanging ana syarat sranane. Sarana menapa ingkang kedah kula lakoni supados kula angsal mboyong kalian Batari Suprabawati. Ora esuk ora sore Batari Suprabawati boyong aning negaramu. Ning waton kowe bisa ngalahke jagone para Jawata. Pundi jagone para Jawata? Iki jagone Jawata. Wololo. Pundi jagone para Jawata Pulkun? Iki jagone Jawata iki. Ladalah. Ayo, ora usah kakan guneman sing tanpa guna Sekiputantra. Yen wani tanding ana, yen ora wani mundura kowe Sekipu. Adalah. Ing atase Bayabang urung waya medun saka gendongan. Urung ilang bubuk lempuyange parat. Ya. Paitak ora kelakon najur dari glepung tak guroni kuwi. Apa ya?
bayi apa iki? Ah. Hup. Woi. Ah. Wah. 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 Oh, lah dalah bayi apa iki? Ing atase bayi tak idak. Tak gigit nganggo sungku pengapit. Ora mati ning malah pringis. Oh, lah. Bayi kotik kaya ngene ampuhe. Lho. Iki gedhe sithik mesti adol sawahe bapake bayi model ngene iki. Oh, ya. Umpama aku tanding karo bayi iki menang ora kondang kalah manjet jereng wiran. Gedhekno dhisik cabang bayi iki Poldaoto. Awa Sondro Himuko. Kawah Condro Himuko mumpal-mumpal daono murup menghalat-halat
gumuruh pating jedor anggek irisi sang yaning para jawata sami ngudunake piranganing gameng kadewatan wane-wane gamaning para jawata ana kang ginawi saka Wesi Aji Wesi Mangkang Wesi Mangambal Wesi Baitung Wesi Sembrani Wesi Pulosani parandene sang Jabang Bayi ora lebur ing sang subur naika samono wesine dadi balung kawate dadi otot jedul saking madaning kawah candra dimuka mentoron dadane murup kaya gataning kaca pramila para dewa sami alok Gatotkaca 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 kae Gatotkaca Gatotkaca kae kae Gatotkaca kae Gatotkaca Gatotkaca kae kae Gatotkaca ora manungsa gagah piteksa godhek kok simbari jaja sapa kowe tambuh kelawan aku salayaning jawata Jabang tetuku aku ayo wah dalah dewa main suapan ing antase bayi si abang saiki iso dadi semeni gedene ayo Dawuk Suprapati kasembadan apa sing dadi setiamu bisa nglangkai bangkene Gatotkaca kikit sungku pengapit kowe wong semono kadik dayan kowe Deyon wah parat dudu harepe dhewe wah etyan out wah wah yo yo S A E O
Antep tanganmu le. Oh. Hut. Ha. Hut. Wah. Jan. Hut. Wah. Aduh, wah, wong-wong apa ini? Waduh, patih sing ibu. Yak sore kagiri-giri. Oh, hey. Gunjang Kanjeng langit kelap-kelap
bergintanging haris risang maweh gandrung bujleng-bujleng iblis lanat padha gocekan. Oh ladalah sapa sing wani mateni kelawan patih kinasih kala sekipu tantra tambuh kelawan aku Babang tetuka ya Gatut Kaca sing dadi aranku. Wah ladalah jagone dewa ya dasar pranyata belakno batine patiku. Ayo morake majul kane atiku. Yo ngibarate ana negor pring-pringan aja pilih sing lempeng-lempeng dongkelane ayo mono. Morake maju kake maju ora kelakon dadi alas kobar. Ora kelakon dadi alas kobar mbuh dadimu we. Joget kilo